Panganan nggone sapa? Saking Padut Malaysia. Padut. Padut iki mak krungu padut ngono. Padut. Malaysia. Dikeki panganan. Kayak sarapan. Aku Mae. nek jawabno piye? Gawakno piye? Jawabno. Aku iki wedi saiki. Ngerti? Berarti nek kok ngene pemirsa, Ya wedi. Padut. Kok lewat sapa? aku mung gak roh mak kuwi jenenge sapa. Tapi apal Pakmu. Gak roh mak aku ki sapa. Ya disoting ki mang aku ya kok gak takok jenengan sinten po piye yo gak iki. Oh alah Mur, ngono dipakno pesugihan piye lah Mur. Mur iki lho kok iki yo bokang ngono lah Mur. Kayak gak roh Pak jenenge. Lho sing ngekek iki Padut. Sing Pak Dik wau sinten Pak niku? Papasan jenengan wau lho. Nggih. Nggih. Niku lho Pak ngertos. Tak buka segone aku biasane roh. Aku segone wong-wong kapal. Mboten niki saking Padut Malaysia yang tadi sarapan mae kalih Mbak Mur ngono. Ya nonton ya lah ya. Ora sembawas, muga-muga rezekine lancar. Iki Pandut iki kaya wong sugih ra guru-guru Pak. Nggih. Lho ku gak wong Jawa. Omahe dibuang ngono kabeh. Padut kuwi jare maknya. Lah maknya omahe dibuang ngono kabeh. Nggih. Iya. Ya wong Jawa ku akeh. Maknya. Terus makni. Terus apa neh kudu dibuang ngono mah. Iya. Maka ora trimo barang ya mak bangun omah. Iki kayak aku iki aku malah wedi nang ketunggal. Ya apa mak iki kok iki ketok iki kena nganu iki. Nang kae ora akeh. Kudu sithik malah kena. Aduh, nek acara. Enak. Iki sih Pak Deloke regane iki nek. Yo kuprak. Yo segone mak kuprak 5.000 ku sakmene kae. Ya. Tak kene mangan, mbok kene mangan ya tak pangane nek setinggi lebon ya. Ben malah Kersane Allah. kersane. Kamu kayak gue, kayak mau diketok nomor gue aja. Nggih. Ibu terlibat kono. Kayak uang diterima mana? Masalah. Loro yang tua kamu. Ada. Delok iki wis mulai guys. Aku wis rada ayam ngene iki. Wis mulai gembrambyange iki. Maksudnya kan yo nganu ngono lho mak berkurang. Jenenge penyakit iki yo gak sumput karo tekone mbek lungone. Kok kaya nek ngendani wong ki lho piye le cah. Kali. Ngono ijal. Masih kandang. Berarti aku lali. Nek ngendani gelem. Kali. Gak karo sambel mak yo mbek mie. Pak Ndus makasih ya Pak. Jamis butuh paping Pak. Onjo mbok kei nak uga mbok kei Pak Ndus. Ya Allah. Buka donasi. Ora Pak, guyon-guyon. Apa uripe nganggo guyon terus sepakmu. Nggih. Wong manusia iki ya ada seriusnya, ada. Dadi kita harus bisa kita iki wong tenanan cah, kita iki wong guyon. Wong aku digedhingi wong arep buyak kok le. Kok gedhingi aku ora apa-apa. Cek mbok gawe. Sopo iki? Pak Ndus. Ya Allah. Pak Ndus seneng aku gedhing aku ya ora kok. Aku ora ora. Ala apa Mas sundel kae. Wis kadung tak celokno to. Telepon atau kena kok. Artis iki kok. Kon sarapan ya? Sini. Sarapan ya. Tak tambani.
Aku mangan dikei mangan wong. Wis dipateni sik. Sarapan guys. Nek dikei iki dadi pangan, kok darane gak ngetokno. Pak Ndut kok gak ngekei neh. Mak nek miring ya, Mak. Pire gak apa-apa wong otak ora miring. Tripote miring. Nek dikei kan diketok. Nggih. Go sambel. Aku pengen kuwi. Nyah. Nyah. Aku tak cuci tangan sik. Pokoknya kok nyedot iki ae cah. Wis masake wis jam kan. Iki dilembur sampai jam 10. Tadi wis baru gak dandan karek dandan diri ngelek. Sewing pirang bulan juga pirang enek pirang bulan enek pirang bulan juga Dalam? enek pirang bulan Ngalah, kae saurunge poso. Pendopo wis pirang wulan iki. poso sawal selo besar suro Sapar, 6 bulan 6 bulan guys dipangani dikei diketokno langsung dipangan engko iki aku ngono agak ngono kuwi gak dikei neh Iya, aku apa kadang iki sego pecel iki ada anu mak aku nek iki sego sambel tak pangan. pancene wong iki wis kok kecel kan ini 5.000 jajalan guys tempene loro Enak tempe tempene. yae Tempe loro kayak ambekan oseng dong kates sambel mie 5.000 wis. tegone gak tak eprok Arek tegone ngempok. tak milih lho tak milih lho Sambel teri mak campur apa iki? nek Panggang. nek sambel ya akeh kok Bismillahirrahmanirrahim. ya dilari sih ya matur nuwun matur nuwun ya lho maksudnya bakul-bakul sing tak soteng iki gak dorong iki terus ditukoni aku ya merok seneng kaya bakul buah ndek aku rono entek Mbak bar aku rono lho syutingan sedina langsung entek bakul buah lho Melon. iya langsung entek sedina kuwi alah ngeri ya laris Heeh. Dadi iki cara kaya roh ngono lho guys, maksud iki nang anune mak iki roh ayo nang kono. nek wong cepu-cepune ya dorong Dadi iki cacah ngantarono ke urung panene. entek iya tanggal piro ngono lho ya tanggal 22 kan tanggal 22 enek Sambel panggang. sambut Heeh. ya aku ya matur nuwun ya le kokone ya buat kok napa le Terima kasih ya Pak Dut. Pak Dut apa Pak Dut? Pak Dudi wong sugih mbah iya kandhane oh lho wong do untuk dunya kok ngene dekne kabeh iya maknya sing cerita kok oh mak dipapingno kowe gak gumun set apik Ya kan apa lah Pak Dut aku denane bangun gak mbok kirimi. ora kudu kenal rupa mbok jembe aku yo kenapa aku ora dikirimi aku dhewe yo ora ro kok Kok wis nang arek emplok. iki tekengane maknya Penature maknya. cek pamane wong ngono Ya wis ya. Kan ngerti kan ya. seneng kok Duwe kesenengan to, guys. Super. aku tahu wah lah mak sing mapingno sapa mak omahmu aku ngono aduh walah Kaya berarti mak ya. tugas duit Malaysia terima ngene iki apa uyah kok sarapan iki uyah Pak Dut Mana? Kok ngerti bareng kayak sarapan kayak iyo kok iso. orang Pak Ya guys aku di maknya rasa-rasanya. Kok mak. aku ora mungkin Mbak aku Iki aku ki rom aku nek gak kaget mak nek mak loro ki gak kaget wong dhisik aku ya wis tau roh. Cuma ki yo
Ngingetno ki walah yo mbok ndang mari ngono lho. Lara kuwi yo ndek ngono mbak aku tau dadi darane kesurupan kok. Dasarane surupan ngaleh. Kan mbiyenku mek banyu ngaleh. Nang randu mriko. Ndek prawan. Heeh. Aku lara mah. Mak iki gremeng ae, guys. Sampe iki kesurupan mbak kuwi kok ana lho ngaleh. Lah masa lara iki iso turut-turut manasno awak. Mbok nang kono lho ngono ki ndake. Masuk lara doyan mangan Mbak. Kok ngono kok dia mangan kok ndi kok. Wis rada penak. Lah sing kei Pak Dujamu sapa ngerti. Pomake. Bareng Kene bareng Pak sarapan Dujamu yo. Aduh, Tak ketokno aku waras sih. Mangger muni berbau-bau berbau-bau. mak aku seger mak. Lah yo. Seger mak aku. Malah sampe bangga. Berbau-bau wong lanangnya aku wis. Mulai, guys. Mulai. Sentut-sentut. Mulai delok. Lumut payah mut. Wae Mbak Anu. Panganan. Bu Sumarno. Pancene panganan diragat wong kabeh ketak akon. Aku nek matani wong. Mulai aku pertama rene. Panganan iki. Anak assalamualaikum, Mak. Ora. Waalaikumsalam. Berbukan yo rene kok. Dadi iki anu. Berbukan tas. Heeh. Mandi Cok ero tak lebokno ki lho sarapan saya. dari nih. Nah, sarapan. Langsung kene. Ki lho cek ki lho. Arek milih. Kene. Bang, sarapan sik kene. Sarapan sik apa nanti lah sampean ndak repot apa. Mbak Pur ini, guys. Aku kat mulai pisanan rene iki panganan ki lho. Lunga teko. Dia tidak gak nawang mbek mak iki. Anu sik. Sarapan sik Mbak kene. Oh sampai di bojo sampean? Kabeh kok nanggo mantarku. Kan tinggal ya. Kalau ninggal ku sampean nggo anu kok kene. Betul kok ya Mbak Pur. Wong Jawa ora kabeh ditekokno. Iya, aku Mbak perlu njowo ya, Mak. Tangan peperai. Mbak Mur ape panganan. Mangan teh. Kowe nek wong aku ki mangan aku yo meroke sing setahun iki, Mak. Nek koyo mbokku yo ping 5 yo ping 5. Besok prai. Pancaan. Pancaan iki rong dino. Besok pancaan nama. Jumate pancaan nang Jarapan. Mangan anak bolak-balik. Monggonku bacaan manganane ping 5, guys. Tapi sing gede nek tanggapane iki sepisan tok ndek nane Jipang, nek nggon kan masuk daerah Judan. Kan ngresiki karo sisan. Napa, Mak? Sarapan Mur. Sarapan, Mbak. Ngene. Mangan. Nang buka sing ndi karek. Karena aku kan ndak nang mengguri ben ketak kowe. Nek tak totone sampean. Iya. Sampean tak totone kene. Derene Mur. Ojo ada mangani. Terus. Ben lonoke ketok. Parah narono nah. Wis ya. Wes ketok. Wes mau kok nggone Pak Ndut. Malaysia. Sampean tau krungu ora, Mbak? Wong Jawa kan Dire wong Jawa. Uang Mbak Inces uang di Mak. Mbak Inces iku aduh. Iku yo ngomong di Pak Raya, Mak yo. Aku ora roan kok. Jadi untuk ini ketika untuk rezeki uang ini Mbak Inces hari ini ngomong Kayak apa? sembako. Karo anu piring enggak? Iki kan karo kantor. Aku dipakai. Kok kudu Ini Mbak Inces. Langsung tak pakai. Heeh.
Kan Mbak Dut coba Lagi gonggone Pak Dut. Mm-mm. Pak Dut ki tau krungu ora wong merah kae Dut dipaping kabeh omahe manyak. Dene kae gak tau krungu. gak marah dene. Omahe wong anu kan dipaping kok kabeh apa? Dicat dipaping. Ana wong piro kae wong telulah. Omahe ado ora mbek maknya iki. Aduh. Aduh berarti gak paham dek mak. Ah iki di gonggone Pak Dut. Iki sarapan kok kono. Ora kok tenan. Apa iki kandhing delem sugihan kok wong iki kok. Pak Dut pancen sugih sah. Tapi mak kandhing iki kan urung bare ndingi ki lho. Wis delem perkara tunggal. Tunggal. Enake, Mbak. Jakarta Jakarta tapi gak pahit enak. Enak masakane. Ental-entalan kuwi akeh. 5.000 tak sakmene kae lho ngir kowe. Jajan. 5.000 ndak tadi. Payake piro sicok? Tempene loro. Apa namanya? Sambel. Oseng. Mie. Segone delok sak eprok. Lho, wong wedok kok duduk ngene kowe. Wes Mele-mele ora kuat kok. Bore mele. tapi entek. Aduh kan tak akeh Iki malah penanu Pak Dut wanu ku lek kamu dadi pangan. Yo. Iku ben mungkin gak kelas. ya badokanku akeh. Ya. Aku emang. Pak rapa penjelang rapa mungkin ijek sak ampul romplane tak ampul aku. Ku nganake. Ya, Dek, nek so- gak kelas sekolah. Mah, Nambah. mama kok kuwi kok ae jek apik kok segone kok. Ya Allah. Pak Dut sesuk anu ya. Request apa? Panggang ya, Pak. Ngene iki. Iya, wes kepen tak lepon kowe. Ben mesesan rasa masak. Nek masak yo masak ya, Pak. Kapan sore ini, karo pas esuk rong dino. Wong kuwi nek acara manganan. Jipang ya, Mbak ya? Ayo aku manganane melok judan, kuwi perbatasan. Oh, melanjutkan. Jepang wis diknane Jemah Paing, besok Jemah Pon. Enak apane, Mbak? Gak enak. Yo pas Jepang diknane kuwi. Pas Jepang kuwi enek wayange, wayang krucil kono ora liyane wayang krucil yo mong. Ya yo ngene ngene Mbak Indah ya. Atine loro. Ki watu. Wong mau tak telepon wis menyang nek yo entuy. Ya yo, Berarti ki ora tau untuk kabeh yo. Tak Dut Kayak sarapan. cak sarapan kabeh. Ya matur nuwun. Arek mangan nek kecangkeman dan mesti asu cangkeman. Tentang medan mesti asu. Besok usah pengen diteri papeng, pertake mangan. Ya. Apa sing bolong-bolong kuwi guys nek turah tekel ning muli. Kok apa bola turah loro ek. Kena Lombok ada lombok. ada Wis kembang. padang kabeh. Ngan melandingane entek pisan. Jet. Ujek. Tak kira dipateni. Mak koyo kuwi tahu Mak. Sing nang kene nang gemuk kabeh. Kan kae lho, antene. Gemuk kabeh ke sawake. Walah. Implah. Tapi ya mangan ae yo, Mbak yo. Wis to. Kene mangan ae bot. Kene ndok rezeki. Ayo lopol. Alhamdulillah ya, Mbak yo. Jenenge wong ora sanak ra kadang ora video ngirimi apa-apa wis disyukuri. Wis bungah terimae Mbak Orang Jani. jaluk, orang jaluk. Ibaratnya lagi melok pisan lah cara menang. Langsung Kayak rezeki. Mana? Angger kamu gak dilebok nomah, nek gak mbok lebok nomah kenapa? blangkrah main mak. Apane sing ketepokno? Pisan aku. Apane? Angger ngonten nggonku. Walah. Ngono. Wah, Aku satu main blangkrah. Urung anu.
Sekarang pancene omah ki nek lemah ki kan apa ketok belakang. Ndang nggih, Mak. Dadi nek alah timbang aku isin. Timbang kok dadi cakep. Ndak yo. Halo, halo menjebo ae. Menjebo yo padang. Rene kok tak mbok nak malah. Mbak Pur kok ora duwe iki ora mburi goblok yo. Iya. Ngono ki kowe tak cekoki sampean. Mungkin nek mulih kok kene iki dikeki panganan ae ora. Kayak sak rasak. Lah iya, rak yo padha ae lho yo. Sing mangan apa? Hah? Nenek Ijek sing mangan apa? Lah iya, lah aku ya dikono pemirsa jere ngene, Mak. Sakno Mbak Pur kok sing dianu kok Mbak Murae, Mbak Pur gak tau dikeki jere ngono. Mbak Pur kan ora mlebu konten. Lah kan ngene, padha ae, guys. Mbak Pur ki yo diangger mulih ki yo digawani make apa sing ngene ku yo digawani, sing mergawe ki tetep ngono. Lah sayange Mbak Pur ki gak dikonten, nek aku tak konten, tak konokno. Pisan di konten kan ya, Mak. Lah ya maksudnya kan Tapi gak duwe aku kan dhewe, nang omah kan tak anu dhewe, Mbak, tak konten dhewe aku nang omah. Kan orang duwe vlog-vlogan dhewe. Oh. Nek duwe vlog-vlogan gak mbok upload mesti kok entuk terus ngono. Jadi yo padha iki. Nek tanom-nom kok kon goblok-blok ndak yo gelem ya, Mbak. Oh alah, saiki lho. Lah yo. Kon ngene takon go bubur emoh kok. Lah iya ngono kuwi iki jere iki nek anu ki yo kok ora dikeki iki ora dikeki nek cah nom-nom ki walah kon gowo apa ki lho rak yo ora gelem oblok-oblok ndak gelem. Oh iya sing lha yo sing gowo yo wong ngene iki yo Mbak sing resik-resik. Barang ngono kuwi. Sing gowo ki yo sing resik-resik. Nek sing cah nom-nom ki kadang yo nek roti-roti ngono ki jek gelem yo Mak. Ngono ki yo dikeki ambek make. Wis karek sing aran. Untuk ini yo awake dhewe. Tetep nek sing mergawe nang kene mak iki tetep di opo enek iki tetep digawakno. Arep juga apa. Udah ke belum ngono iki kadang kan yo gowo Mbak timbang ning glenter mampu. Dadi sore iki ya wis anggerane sing kirane iki jek masakan anyar iki gak mek guys aku sing masakan sik awan ku nek sing masakan dingin kita resiki tak go mulih. Aku ndekmu batin ngene Mbak. Pripun? Aku ki ape ndang atus sampe tuku sego ning gone. Makku prak. Ya kok enek sing Lho kok anek sing ngirimi kok langsung tembus ya mamake dambaten opo ngono lho. pandut lho kok kayak paping. Ya wis sing padut mak paping ku apa ya. Tak Ora. Kuyan Pak kok Terus pemirsa, wong kok wis sugih kok ngono mbakku teko ngono tenan. Sugih ya direwang mergawe loro-loro mergawe. Nek gak mergawe sapa sing bayar sapa? Saiki nek gak gawe channel ku direwangi jungkir walik. Kan penghasilannya mak kok ngono, guys. Ya wis Sithik aku ya wis tak tampa, tak rewangi ning kok Facebook, tak rewangi ning kok TikTok ya Dodol-dodol sithik apa ora kabeh. akeh. Sithik TikTok dodolan tak rewangi kadang live dodol kuwi. Pokoke wong entek anak teko satu. Pokoke nang sosial media, pokoke mak iki wis terjune ya wis nang sosial media saiki apa ya kaya dadi kaya Mas Arifin ki golek-golekno ngene lho mak mbok iki lho iki Mas Arifin dianu Mas Arifin. Apa kabeh nyerasa nang terus nang YouTube tok ngono. Wah, nek kalau YouTube ku malah tak klendrano tak genjutno nang Facebook sama. Walah Mas Arifin gremeng ae. Facebook ora YouTube ora mbok openi Facebook kae mbok openi. Lah aku kasih duwe akeh dek kae yo. Zaman kae ya mak ya. Walah saiki yo Cambridge balik neh nang Saiki wis cara menawa anu konsisten iki ora kaya YouTube ya mak ya. YouTube wis konsisten pokoke sak sithik tapi ki pokoke langsam semono ngono lho guys, pokoke iki anune semono ae. kayak rego lak sedangkan nenggo Facebook. didelok jutaan. Alah, blegadek. Aduh, didelok jutaan iku ndelok dhek piro? 150 repes lho. Ya Allah. Ya wis disyukuri ya. Disyukuri. 150 lho. Kok enek rekate kok. Nenggo YouTube enek rekate, nenggo Facebook enek rekate. Kok sing delok semene dolare semene. Iya wis didudulno, ora usah awake dhewe iki wah bayaran wis sak delok dhewe nang Delok rekate dhewe. kuwi. Lah aku tayangan atusan lho guys, ngono ki atusan ki paling ora 1, piro ngono. Dolar iki wis halah wis metentek ra karuan ki nek foto. Lah nek
real ki 0,03 0,05 Iki cuma aku ngelap nang ya, nek lab kadang ya alhamdulillah malah lumayan ngelap ya. Ditukoni pemeriksaan iki kan ditukoni kadang nek aku lab ngono ki langsung ditukoni wong, ditukoni wong iki aku wis matur nuwun banget. Wong 9 ae nggih badine piro? 400. Lah nek tuku saon seprapat mending nggih piro? Kok badhe piro? Ngono ki aku ya seneng. dikumpulno ya mak yo dino. Dikumpulno ngono kuwi nek wong piro, kadang meledak mbak sing tuku nek wong Nggih. ewon to tak mah. Nggih. Meledak wong pikir dituku nek wong ewon lagi kate 2000 ping ewon wis piro lek ngene. Ibarate ngono untuk dhek 200.000. Lumayan kena nggo ngonten cacan. Kena nggo anu ki makhluk kesehariane guys metu-metu ngono ki ya butuh dana, butuh duit, cacah bensin, ngombe apa. Iya nyangoni. Aku nek gak nyangon masane naripin. Kok cara mbok sangoni? Oh gak Pin. Aku ya ngomong. Oh lagi sangoni ngene-ngene. Lah wong jenenge wong butuh rono-rono butuh tek leren mbok wae. Aku. Ya butuh mangan, butuh apa. wis Pandu terima kasih ya. Semoga-moga seger waras, Rezekine akeh, Wis tambah kayak sambal sop apa ya. tambah Dengan rezeki sukses. apapun wis pokoknya tak terima dengan tangan ngatong. Paling penak iki tangan terbuka. Tangan ngatong pokoknya seger waras terus sekalane. Cedak rezekine, dono dono belaine. belaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes. Aduh. Kita tenang dhisik, Mbak. Aku karo ngono ku sapone.